Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang pamirsa, pepanggihan malih sareng kula Sindria Dewi Ratna Ayu ning wonten adicara Warta-Warti TV. Nggih, nembe kemawon dinten menika kalampahan prosesi wisuda periode kalih warsa 2019 wonten Universitas Negeri Semarang. Dados kathah sanget wisudawan ugi wisudawati ingkang ngraosaken bunga sanget amargi kuliahipun sampun badha. Ananging kita sedaya mangertos bilih lulus kuliah menika nembe tahap awal menuju kesuksesan. Oke, langsung kemawon kita wawancara, kita nyuwun pirsa sareng kalian paring asma sinten Mbak? Minasari. Nggih, Mbak Minasari menika wisudawan saking UNES jurusan Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Nah, nggih, dos pundi napa ingkang Mbak Sari raosaken ingkang nembe kemawon dipun wisuda? Raosipun nggih bunga sanget nggih. Margi lelampahan kula pados wonten kelas mriki sampun badha. Nggih. Lan dumugi ilmu sing sampun kula pikantuk wonten UNES mriki saged bermanfaat, saged maringi mufangat dumateng masyarakat luas. Amin. Saha agami. Lah, badhe napa wisuda menika kan otomatis wonten proses-prosesipun nggih. Nggih. Lah, dos pundi to proses wisuda ingkang nembe kemawon kalampahan? Nggih. Pertama-tama proses wisuda nika diwiwiti saking nyusun skripsi. Nggih. Sasampun nyusun skripsi rampung, sidang. Nggih. Sasampunipun sidang mangke daftar wisuda. Nggih. Lajeng nyiapaken napa kemawon ingkang badhe dipun agem nalika wisuda mangke kalampahan wonten. Oh, nggih. Nyiapaken napa toga, nyiapaken napa make up kados ngoten niku. Nggih. Lah, menika kan sampun dipun jelantrekaken kali Mbak Sari menapa persiapan kemawon salah satu nggih nika make up. Nggih. Nembe persiapan. Lajeng sinten kemawon ingkang Mbak Sari ajak kagem dugi wonten proses niki. Napa adicara wisuda menika? Nggih ingkang pertama niku nggih keluarga, Nggih. Nggih. Kamas, kalian kanca-kanca ingkang raket kalih kula wonten. Wonten kanca spesial menawi? Wonten. Oh, mboten. Kenging menapa Mbak Sari kok ngajakipun Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu ngoten niku mboten menawi ingkang dados perbedaan wisuda kala wingi kalian tahun menika napa Mbak? Perbedaanipun wisuda tahun kepengker kalih tahun iki namung dinten menawi wisuda tahun kepengker padatanipun dipun laksanakaken setunggal dinten. Menawi wisuda tahun sakmenika dipun laksanakaken kalih dinten. Dados menawi satu periode wisuda setunggal periode wisuda wonten 1.100 tiyang nika mangken dipun bagi dados kalih dinten. Dinten setunggal 750-an tiyang, dinten kalih 750-an tiyang. Ngoten niku kang kula angtosi. Nggih. Dados prosesipun nggih tetep sami nggih. Prosesipun tetep sami wonten pembukaan, acara inti, penutup. Dados menapa ingkang dados pangajap saking Mbak Sari ngoten niku bilih sak sampunipun dipun wisuda. Pangajapipun kula sasampunipun dipun wisuda kula kepengin nyaluraken ilmune kula ingkang sampun kula pikantuk wonten teng UNES. Nggih, kula ngajap mangke saged mucal wonten teng sekolahan. Saged nularaken ilmu-ilmu kula dumateng adik-adik teng sekolahan. Nggih. Dados kirang langkungipun pangajap ingkang Mbak Sari kersa inggih menika
dados guru nggih cethanipun. Lah nggih pamirsa kula nyuwun pangapunten bilih kirang langkungipun anggonipun kula matur kula nyuwun agung samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.